Yang didamelin apa? Ngromat yoga. Lho maksudnya pemasukane, bisnisnya napa? Mboten wonten bisnis. Lho, ya Allah sing ngekani. Ambek Allah. Bisnis tak mung ngene. Ngene, ngene, sing rondo ndi? Nah. Wiyo langsung adat. Masa Allah kere. Sing rondo, rondo, rondo. Sing anu, sing duwe anak cilik. Rondo sing duwe anak cilik. Sing cilik sekolah SD. Duwe anak. Rondo iki rondo pegatan apa? Enggak. Wis ngene. Ya Allah iki rondone loro. Ngeten e, jenengan kalih jenengan. Janda-janda sik. Iku jenengan janda pian. Lha iki ngaji antik. Lho nyantuni janda ganjarane akeh. Aku nih gulai cahyatin gak aku. Masalahnya nyapa, aku malah terekspos malah susah cahyatin. Mending tak parani nih ngomai sudah koi. Nih lo gak demen lo munggah nih cahyatin gak demen. Pesak nih. Nih rondo ini kan sekaligus harus gulai nih bojo. Romo. Ya iya mah. Jadit-jadit pola nih rakar-rakar. Ya. Munggu pak, nih pak. Nih pak. Ya mungkin jangan mungkin. Kutnya dinarakin. Ya. Ais nih, nih. Ngaji santai ya gede-gede ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Tepangaken Bu Marni, Gus. Daleme? Dalemipun Madiun. Daleme Madiun. Nggih. Lho, kok iso teko kene? Nggih, pengen ngaos lho, Gus. Jenengan itu bukan aro to? Bukan. Kok yo pinter. Kudunge kok ya ping pinter men. Lah sedereke teng raudha lho, Gus. Sedereke teng raudha. Alhamdulillah ya Allah. Kesane tularan. Iki kan sinten? Piambakan kalih lincang tiga niki. Rondo kok dhewean. Iki kedua. Wah, ngoten dari Madiun. Pirang jam perjalanan? 1 jam. Pedan motor. Nggih. Masya Allah. Niki mungkin langsung mulai. Nggih. Ya Allah. No, ini pertama kali toh ngaos kan kula. Sampun 2 kali dateng Magetan. Pokok enak aku diparani. Nggih. Rencana badhe dateng markas, Gus. Sing didemeni apa ngene? Alhamdulillah dateng penggalih niko adem, Gus. Ayem. Ayem. Bojone njenengan ning ndi? Meninggal, Gus. Pirang tahun? Sampun 2015 dugi sak priki sampun 7 tahun. Putrane njenengan, Bu Marmi? Nggih. Putrane pinten? Setunggal, Gus. Pun nikah? Sampun. Teng griya kali sinten njenengan? Piyambakan, Gus. Ya Allah. Boten nikah malih jenengan. Nggih jenengan padosne to, Gus. Kula wagati. Entuk penggayan anyar rae dhewe iki to. Siap-siap ora golekne enek sing rum meteng-meteng. Enek sing ora ngani wis ngene iki, apa kok kira penak gusing garangan iki. Penggayan iki akeh. Oke, siap. Pun ngeten. Nyambut damelin apa kegiatan hari ini? Ibu tani, Gus. Ibu tani, nandur apa nih ini Medion? Pantun. Oh pantun. Gak nyemprot nyemprot tiang mbak Gus. Oh. Kok bisa nyemprot dewi? Sakit Gus. Yo wes, wes ngeten. Niki ten sodakuan. Niki jenengan tak kei 500.000. Alhamdulillah. Tapi pomen nenek sing duduk rabine gelem ya. Insya Allah siap, Gus. Yes. Tapi ingkang soleh, Gus. Lah iya. Mergi kula terjun datang ibu-ibu muslimat. Pak Hasti. Pak Hasbi. Pak Tohir iki tak campur kok duwite wong-wong mang 500.000. Alhamdulillah matur. Kali niki iki kang pundi Gus niki. Barokah Jaya. Nggih, matur suwun dumateng Barokah Jaya. Mugi-mugi usahanipun lancar. Lan mugi-mugi barokah. Lan mugi-mugi Gus Ikdam tansah dipun paringana sehat. Dipun paringana panjang yuswa ingkang barokah. Nggih. Ingkang salajengipun kula saged panggih malih dhateng Gantrung, Gus. Nggih, nggih. Pun wonten nggih. Nggih, matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jajal ibu-ibu sing niki mangku putrane usak niki. Nggih. Salam Bu. Berdiri mboten sakit nggih? Mboten sakit. Ya Allah. Ngene iki ID gen tambah syukure ngono lho. Iki lho sing tukang getaki bojone iki lho. Sawangen. Salam-salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten? Namine sinten? Yeti Sujana.
Yeti. Bu Yeti. Okay. Dalamnya pun di Bu Yeti. Brawu. Brawu ini ku Ponorogo. Oke. Garwane itu penting jenengan. Pun di pundut Gus. Ya Allah, di pundut pusat. Pinten tahun yang lalu? Hampir 1,5. 1,5 ya, tahun yang lalu. Ya. Putrane pinten? Namung 3. Tiga iki rada sregep wong konoe buta kok jian. Kok mekno mang namung weh no siji ngono lho. Piye iki mboten guyon-guyon piye? Piye iki putrane jenengan sing barep umur piro? 12 tahun, Gus. 12 tahun ya. Berarti kelas piro ya iki? Kelas 1 SMP. Nomor loro? 4 tahun. Nomor siji? Nomor apa? Telu. Nomor 3 2,5 tahun. Terus sakniki nyambut damel napa? Nggih, umat yo gane. Mikir mepet. Napa? Mikir mepet, mikir mik. Gemeter, Gus. Mikir dipepetne. Piye-piye? Dilek. Limon. Nyambut damel napa? Ngrumat yoga. Lho maksudnya pemasukane, bisnisnya napa? Mboten wonten bisnis. Lho, ya hamba Allah sing ngekani. Hamba Allah. Bisnis tak modali. Enggak kerja, Gus. Tak modali awan ini sore ini tak modali 2 juta. Awan ini tak modali 2 juta. Terus mungkin nyambut damel bisnis. Minta tolong nanti diarahkan Pak Bupati. Kasihan anaknya 3 ini benar-benar yatim ini kalau anaknya 3. Ini PR kita ini. Bu Yeti ya, tak modali sore ini 2 juta mungkin dodolan apa ngoten Bu Yeti nggih. Apa? Lah ini Pak Bupati badhe maringi rombong. Masya Allah luar biasa ya Allah. Jokno konangan Masya Allah Bu Yeti ya Allah. Lho, telu lho. Sing barepe lasik kalih welas taun Pak Bupati. Siap-siap Basnas. Sik iki ngewangi ngitung. Nyun sewu. Masuk jauh tulung Pak Bupati. Nyun dek nyun tulung yen hitung nih Mas. Hitung nih piro iki? Semangat Mbak Yati. Semangat. 1 juta, nggih. Kurang. Pun niki 2 juta niki. Niki mengke tapi njan usah. Pun nggih kula dungan iki. Pun wis muga-muga dhuwit iki barokah. Amin. Kok nyambut damel wis nopo dumunane jenengan nggih. Matur suwun sangen nggih. Nggih, sami-sami. Sehat panjenengan. Nggih. Mengke ngeten Bu Yeti, kersane mboten tomak nggih. Gen ora ngarep-ngarep awake wong nggih nyambut damel. Nggih. Gusti Dem ora mek omong tok ngeten iki wae nggih nyambut gawe kok dodol sarung, dodol apa ngono. Nyambut gawe lho. Matur suwun sangen nggih, Gus. Nggih. Sing sabar, sing kuat. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk bojone ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.